tidak ikut berperang. Orang muslim ketika perang melawan kafir tidak boleh membunuh, menyerang pemuka agama yang tidak ikut perang. Pemuka agama lain pun dilindungi. Wong boten derek kok. Orang muslim ketika perang tidak boleh menyerang anak kecil. Ini pula hakikat perang dia fisabilillah yang dicontohkan Kanjeng. Melindungi mustadafin, melindungi kaum yang lemah. Jadi cara dikembangkan maknanya kados makna sing kala wau bahwa dia fisabilillah tidak hanya perang, dia fisabilillah niku nggih golek ngelmu. Mula tujuane golek ngelmu niku napa? Kangge nyelametke wong-wong sing lemah dalam hal lemah keilmuan. Pak Madino ngaji akhirnya ngertos hukum. Beliau kan mereka senajan mampu gereja tapi posisinya beliau niku ketua segala organisasi keislaman. Yo ketua, yo bendahara, yo pelak. Sana itu kabeh diborong. Soalnya nopo? Enggak ada ilmu. Ono apa sithik tampil hukume ten kene Pak Madino. Ono apa men lairke takoke ora ana dokter sing ngene Pak Dino. Piro-piro enake wong lairke kok nopo. Jos kok. Gara-gara nopo? Soalnya tujuannya ilmu niku nggih nyelametke mustadafin. Mula men nuwun sewu. Kaya Pak Ali, Pak Kiai Ali niki krana beliau pun kiai, beliau pun ampun ngantos sambar diparani tamu jam pira-pira lah. Oh mati. Kok tamu wong mati jam pira lah wae ora oleh sampai beliau dibutuhkan segala umat. Mulai bocah lahir sampai mati. Itu kan tandanya berarti ngilmune wonten yo disandake ning Gusti. Mula wajib melindungi nyelametke mustadafin wong sing butuh. Wong sing dolan pancen misale sewani kula nyuwun sewu jujune kok rada jero. Kira-kira kok nyuwun solusi ke panjenengan. Nah, kayak anak kudu langsung buka YouTube. Langsung mati solusi. Langsung kan solusi aja buka YouTube tok wis kabeh sowan. Golek. Apa malah terus pasar rondo-rondo apa wis paling golek kene sak. Wajib golek. Wong kiai niku solusi segala permasalahan umat. Ora untu ora digawa dokter, bawa kiai. Lho nek tiyang desa lha ngoten. Yang kuno nggih ngoten niku. Tapi mboten napa-napa memang yakin. Memang ya. Makanya kiai gak oleh nolak. Kata hukum mendatangi undangan itu kan jadi wajib. Contoh misalnya, selama di situ tidak ada kemaksiatan, tidak ada yang kegiatan yang melanggar syariat. Duit kosong lego waktu itu terus diundang, senajan sing undang itu beda agama. Enggak apa-apa, wajib hadir selama isi undangan itu tidak melanggar syariat. Aku mana kayak Pak Kiai Madino, untuk dalamnya mampu gereja, mesti kan sering diundang acara, wajib mendatangi. Ojo mendatangi ketika diajak pesta minum anggur. Iki minuman Tuhan aku tak melu, ampun. Itu Tuhan kono, itu Tuhan dhewe kono. Semoga sami niku mustadaf. Lho zaman semonten niku ngono. Zaman semonten zamane Kanjeng Nabi. Zamane Kanjeng Nabi. Niku kan hijrah. Kanjeng Nabi niku diutus Gusti Allah hijrah dari Mekah menuju Madinah. Mulai dari kan Ibnu Abbas ngendikan, Ibnu Abbas matur. Saya juga bagian dari mustadafin. Lho Ibnu Abbas itu bagian mustadafin aku. Soalnya nopo? Ketika Kanjeng Nabi hijrah ke Madinah, yuswane Ibnu Abbas, usia Ibnu Abbas itu nembe 3 tahun. Jadi Kanjeng Nabi waktu itu hijrahnya Kanjeng Nabi dari Mekah ke Madinah itu tahun 5.
Tahun pinten? Kurang lebih sebelum wong jenenge hijrah jelas tahun 1 Hijriah. Hijrah kok isih dikok. Hijrah kan Nabi itu tahun pinten ya tahun pertama Hijriah. Ane agale bro, satu Hijriah, satu Hijriah. Dinono apa bro? Tahunnya berapa? Tahunnya ya tahun pertama Hijriah. Kalau mau hijrah nih, kalau tahun Hijriah itu kan hijrah Kanjeng Nabi. Lalu Nabi hijrah itu Ibnu Abbas usianya lebih 3 tahun. Usianya lebih 3 tahun. Begitu hijrah orang tuanya Ibnu Abbas, niku sinten? Wong tuane Ibnu Abbas. Yo jenenge Abbas. Wong Ibnu Abbas niku anake Pak Abbas. Nggih, dadi asmane niku Abdullah ibni Abbas. Abdullah ibnu Abbas. Jeneng asline Abdullah, bapak ini kok asmane Abbas. Sayyid Abbas. Sayyid Abbas niku putrane sinten? Putrane Abdul Muthalib. Abdul Muthalib niku mbahe Kanjeng Nabi. Sayyid Abbas niku berarti pamane Kanjeng Nabi. Abdullah bin Abbas atau Ibnu Abbas berarti sepupune Kanjeng Nabi. Lho mulo istimewa kalau sepupune Kanjeng Nabi. Awet lahir pun kenal Islam. Awet lahir pun kenal Islam. Begitu ketika masih bayi sering derek Kanjeng Nabi. Bulan ini dari Kanjeng Nabi ngoten niku kaki Kanjeng Nabi langsung dipeluk karo Kanjeng Nabi. Karo Kanjeng Nabi ngopo dipeluk, dirangkul. Nek wis rangkul Ibnu Abbas Kanjeng Nabi ndonga, Allahumma alimhul hikmata. Allahumma alimhul hikmata ketika memeluk Ibnu Abbas. Ya Allah, Allahumma Gusti Allah, alimhu panjenengan napa paringi kaweruhan. Panjenengan paring ngono tenggene Ibnu Abbas niki al hikmata ing hikmah. Mulane ana ayat yu'til hikmata man yasha wa may yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira. Hikmah itu apa? Hikmah itu adalah kebijaksanaan tertinggi. Sinten mawon niku saged pikantuk hikmah saking Gusti Allah. Amin nyuwun sewu preman kali saged angsal hikmah saking Gusti Allah. Wong yutil hikmah tamai jasa. Kok ana preman wis diparingi hikmah karo ketiban hikmah mesti bakal dadi wong sing apik. Wa may yutil hikmata faqad utiya khairan katsira. Sapa wonge sing wis ketiban hikmah berarti dia diberi oleh Allah kebaikan yang melimpah. Mulai nuwun sewu di Islam niku teng Islam niku terkenal istilah undur mangkola wala tanggur mangkola. Lihatlah apa yang ia sampaikan, jangan melihat siapa yang menyampaikan. Karena mutiara itu bisa jadi keluar dari apa silite kerang, ya. Ini kan awak dhewe gak ngerti sing kita sing endi. Lha kerang dibeleh jerone iki ya anggap ae. Lha iki mawar. Lho iya mutiara itu keluar dari pantatnya kerang. Anggap ae ngoten ngawak dhewe golek bokonge sing. Artinya apa? Kalam penuh hikmah, kalam kebijaksanaan. Kata-kata mutiara bisa keluar dari siapapun, bahkan orang yang kita anggap hina. Contoh sing ngene kok, Kanjeng Syekh Abdul Qadir mundur saking pengawasan. Kepanggih kali preman sing mabuk. Preman mendung. Preman iki angkat Kanjeng Abdul Qadir. Kanjeng Syekh kula saged awak tobat ngaji mesti derajatmu diangkat karo Gusti Allah. Wong ya fa'illahu ladina amanu minkum alladina utul ilma darajat. Yen persoalane awakmu wajib tobat sih terus golek nyamuk insyaallah derajatmu munggah bisa dadi kaya banjur preman sing mendem iki kok angkat malih.
Lho Gusti Allah. Gusti Allah. Abdul Qadir Gusti Allah saged mboten. Sak walike dados jenengan dadi kaya aku. Dadekke jenengan dadi kaya aku. Kadang saya nangis. Abdul Qadir nangis. Lho kok nangis? Beliau soalnya mau menyadari bahwa Allah sanggup maha mampu membolak-balikkan hati. Sing derajate wali sultanul auliya wae nek Gusti Allah berkehendak iso dadi contone Mbah Kiai Bar Seso. Sing derajate dhuwur sundul langit matine suul khotimah gara-garane napa? Rada bosen nglakoni kesaenan. Soalnya kok uripe nglakoni apik terus. Wah, akhirnya ono sing nawari koncone. Koncone ki setan pancen. Setan sing iki mbok ya nek menungso. Wah, nek kaya setan. Bayai jenengan iki lak yo wis nglakoni apik aku. Cara maksiat sithik-sithik lak yo ora. Sithik-sithik ra aku dimampu. Ora pengen mak. Iya tuh rugi jenengan. Iki lho. Ana wong kok wani. Ngoten lho. Lho jenenge kiai yo kaya apa? Nek jenenge wong lanang diketokke wong ayu, antenane mesti ngaji. Wong jenenge normal, nggih ya. Ayu posisine. Tuwek kaya apa nyuwun sewu wong lanang iki kubre berkali-kali. Lho senajan sepuh kok ditawari yang estri yo iyo. Jelas. Akhirnya nopo? Tapi saya lebih aja zina niku dosa gede. Terus saya ngomong dosa, ya wis ora gelem ora apa-apa. Ning ayo lah ngrasake iki jiu. Ngrasake iki kopi miring, iki lho whisky. Enak rasane. Langsung bayar Pak Seso. Mosok to? Iya kaya napa minuman bersoda. Ada sebut merek kaya piye kopi ben. Akhire napa icip ya wis lah wong aku wis nglakoni apik sawen mosok gara-gara ngombe wae kok aku dosa. Nah, ngoten kuwi salah sih pengalaman salah. Akhire ngombe. Lha wong gak tau ngombe sak gelas ora entek wis langsung mendem. Mendem. Nek wis mendem kan ngono kuwi to. Ngerti cah ayu mau sing ditawarke awale mau gasah ukur-ukur jengkat-jengkat kampung kan ngono kuwi. Akhire napa ngombe nggih ngerti cah ayu ora kesadaran wis ilang akhire zina. Lho begitu bar zina dia sadar. Yo aslinya berarti kan mau mendem ke asline yo sadar. Cuma mungkin ora iso mikir sadar tapi pemikir angel rada-rada kongsa jalan. Mulai kendel kok mendem biasanya. Tapi sadar ini kendel soalnya kongsa. Lho begitu ngerti lho, aku kok ngakoni iki kok konangan piye wong aku kiai gede kok zina. Wah, derajatku mudhun. Akhirnya dibunuh sekalian. Dalam kondisi sing sedelok mau dia nglakoni telung dosa gede, ngombe, zina magon, terus mate. Gara-gara telung dosa niki, derajate sing dhuwur sundul langit, karomahe kuwata, dibuka putuhe karo Gusti Allah, akhire dhek iki mudhun derajate. Summa rodatnahu asfala safilin. Kemudian dia diturunkan derajatnya oleh Allah dengan derajat yang serendah-rendahnya di bawah Lho Kanjeng Abdul Qadir itu sadar. Iya yo, kayak berarti sowe koyo ngono. Mulane Lho niku lho akhirnya pengin nopo kok wonten hadis kula panjenengan sedaya sekolah sadurunge salam bil alamina innaka hamidum majid dikene maca ya muqallibal qulub sabbih qalbi ala dinika wa taatika. Ben apa atine niki didamel tetap imane damel kuat mau diarani qalbun karena berbolak-balik. Qallaba yuqallibu taqliban niku maknane
bolak-balik. Makanya ketika Bonjen mempunyai hati, cintanya pasti bisa bergonta ganti. Loh, arti kan mulai mahal ya kan? Oh iya, sehingga cinta tidak berganti itu ikatan pernikahan. Selama belum ada jalur kuning, itu tak ganti tidak mau. Loh iya, kayak orang ngono. Rekor malah gue kita pembina itu. Nah, niku wau. Niku mustada'ah. Iku Abbas umur 3 tahun wis didongake karo Gusti karo Kanjeng Nabi karo dirangkul Allahumma alimhul hikmah. Hikmah. Lho iki tafaulan ta mriki. Tafaulan ta mriki dhewe nek duwe anak isih cilik, pokoke usia-usia sebelum balik sering-sering dipeluk, sering-sering dirangkul. Mulai kerja baru iso rangkul anake isih cilik. Apa digendong apa pripun karo diwacake Allahumma alimhul ta'wil. Alim ta'wil alimhul hikmah. Itu doa yang pertama. Doa yang kedua, Kanjeng Nabi ya sering gendong Ibnu Abbas di jalan masjid. Lepas perjalanan mau digendong utawa dirangkul pas usia-usia balik tapi saged nglampah dirangkul mlangkung marang masjid karo didongake Allahumma faqihhu fid-din wa 'allimhu ta'wil. Jadi ada dua doa. Yang pertama Allahumma 'allimhul hikmah. Ya Allah berilah Ibnu Abbas atau berilah anak ini hikmah. Sing nomor kali Allahumma faqihhu fid-din wa 'allimhu ta'wil. Ya Allah berilah anak ini pemahaman agama dan berilah pengetahuan tentang takwil atau bagaimana menafsirkan ayat-ayat Al-Qur'an. Bagaimana menafsirkan ayat-ayat Al-Qur'an. Monggo. Putu nggak kenapa-napa misalnya kok gagahe bergada putu sing tesih alim, ya gendong putune kali harus doa ning tafakulan. Sapa ngerti senajan awak dhewe iki dudu nabi tapi diparingi sawab rumone mandi kaya Kanjeng Nabi. Akhirnya putune dhewe putrane yang dadi putu utawa putra ingkang soleh kabeh. Iku Ibnu Abbas. Nah, Ibnu Abbas lahir dengan Nabi hijrah usianya kita tahu 3 tahun. Banjur kejadian ini napa niku jenenge kejadian tenggene ayat iki wau pas Gusti Allah nyindir umat mukmin, umat muslim nyindir kalau mboten purun perang niku kondisine meh napa ibaratnya meh Fathul Makkah tapi dereng. Padahal Fathul Makkah kuwi kira-kira tahun 8 Hijriah. Fathul Makkah kuwi kira-kira tahunnya 8 Hijriah. Jeung Nabi hijrah tahun pertama Hijriah, Ibnu Abbas umurnya 3 tahun. Fathul Makkah umurnya 8. Umurnya Hijriah kan tahun ke-8. Berarti umurnya Ibnu Abbas pinten? 11 tahun. Nah ini kan meh kejadian Fathul Makkah. Loh kenapa kok meh kejadian Fathul Makkah? Soalnya saat itu Kanjeng Nabi niku kangen pengen ke Mekah. Wong begitu Kanjeng Nabi hijrah niku ada peraturan dari kafir Quraisy, Nabi tidak boleh mengunjungi Mekah. Nabi nggak boleh mengunjungi Mekah. Akhirnya Nabi berontok, kangen pol-polan. Itu sebelum tahun ke-8. Ya sekitar tahun ke-6 Hijriah. 2 tahun sebelum Fathul Makkah. Nabi kangen tahun ke-6 Hijriah. Nabi kangen pengen bulan Mekah. Akhirnya Kanjeng Nabi ngajak sahabat jumlahe ana sing ngendikan
1000 sahabat yang diajak Rasulullah, 1000 sahabat dari Madinah. Wonten sing ngendikan mboten 1400. Soalnya nopo kaum Muhajirin karo kaum Ansor diajak kabeh kangen pengen bulan Mekah, diajak umroh. Umroh jangan biar kan usah ngurus visa, backpackeran, ora usah. Ini Aku sangat wong 1400 budal bareng-bareng mara Mekah niate umroh. Kabar iki krungu wong kabeh Quraisy. Kabeh Quraisy sing ten Mekah pireng. Krungu. Lho, jenenge nyuwun sewu. Dhek mbiyen etok-etoke ngusir Kanjeng Nabi jenengan Nabi hijrah. Lho begitu Nabi pun ten Madinah wis bangun kekuatan. Madinah tahun 6 Hijriah itu wis hebat. Nabi ujuk-ujuk karo 1400 pasukan pengen mara Mekah. Jenenge wong sakmonake nang Mekah itu bingung ketat-ketat wong kabeh. Soale jumlahe ora akeh. Bingung dikirane pengen balas dendam, bingung. Akhirnya nopo? Pentolane kafir Quraisy Mekah. Salah setunggale niku Amir bin Suhail. Salah setunggale niku sinten Amir bin Suhail. Amir bin Suhail niku Suhail bin Amr, Suhail bin Amir. Kalau lagi antara Amir bin Suhail atau Suhail bin Amir. Pokoknya Amir bin Suhail bin Amir. Suhail bin Amir pentolane kafir Quraisy itu apa? Berangkat nyegat rombongane Kanjeng Nabi. Suhail bin Amir nyegat rombongane Kanjeng Nabi teng daerah jenenge Hudaybiyah. Daerah jenenge Hudaybiyah iku sekitar cara nyuwun sewu jarak 20 km dari kota Mekah. Cedak. Wis cedak wis 20 km. Jadi Madinah, Mekah tengah-tengah, ya ora tengah malah wis cedak Mekah. Wong 20 km mungkin jalan cedak ya saya. Walah. Kowe daerah Hudaybiyah. Amir Suhail bin Amir diberi pucuk nyegat Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, jenengan badhe napa untuk pasukan kakak? Apa menyerang Mekah? Sampai Kanjeng Nabi mboten astuti kangen Mekah karo sahabat-sahabat. Pengine napa? Pengine berangkat umroh. Pengen berangkat umroh. Ora iso. Gak mungkin sampean umroh aja oke. Mesti jenengan ki pengen nyerbu Mekah. Wis enteno kene aku tak bali rembukan karo kanca-kanca. Sampean diizini apa mboten mlebu Mekah. Nek misalnya diizini ya ben kita dengan pasukan siap melawan umat Islam jarine Suhail bin Amr. Lho jenenge Kanjeng Nabi. Awak dhewe ngono ana wong siji utawa wong sithik petentang-petenteng nyegat sikat ae wong dhewe oke. Ya. Masih ya suwe. Pinten ae sithik teki ae. Iku nek dhewe Kanjeng Nabi mboten semua beretika. Anggere Kanjeng Nabi wis monggo umat wis gede-gede umat. Padahal wis ngene-ngene iki. Wakil Suhail bin Amr kondo malu. Mulih malih balik nang Mekah. Rembukan terus marani malih teng Hudaybiyah. Wis ngene. Aku wis rembukan karo petinggi-petinggi Quraisy. Satu, intine apa? Awak dhewe kudu gawe perundingan perjanjian damai dhisik. Khawatir kok sampean ujug-ujug nyerang Mekah. Nanti Nabi diajak perjanjian damai yo kurang-kurang mawon. Wong ora dijak perjanjian wae Kanjeng Nabi njogo perdamaian. Dijak perdamaian perundingan gawe perjanjian perdamaian. Lah kok isine perjanjian perdamaian niku intine niku krugete Islam. Wong intine niku ngeten. Nek ana wong Quraisy wong kafir utawa wong non Islam, kok ana wong non Islam kuwi mau mlebu Islam, sampeyan wajib balekke wong kuwi mau balik ke agama sebelumnya. Gak oleh nampa nang
Islam. Tapi nek ana wong Islam kok murtad metu saka Islam, bante wae sampai yang gak oleh ngajak balik nang Islam. Lho, perjanjian iki lha yo Islam maksudnya. Ya, jika ada orang non-muslim yang masuk Islam harus ditolak agar dia kembali ke agama non-muslim. Tapi jika ada orang Islam yang murtad dari Islam, maka harus dibiarkan. Tidak boleh diajak kembali ke Islam. Nah, perjanjian sing jalane merugikan Islam. Begitu Suhail bin Amr ngendikan wonten niku, Umar bin Khattab terus kalih sinten niku? Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Abbas wis geger-geger. Abdullah bin Mas'ud wis geger-geger. Ah, gak usah, ampun diladeni ning aku. Wis anu wae. Ayo nyambung ae, dinten wae. Sithik dadak ya. Ya. Secara logika, harus umat, ya. Lah wong Islam itu ora diajeni kok. Nggih perjanjian tapi merugikan Islam. Lho tapi jenenge nabi niku kan asale wahyu. Waktu itu Gusti Allah maringke wahyu napa? Aja awakmu kudu nurut karo Suhail bin Amr. Kudu nurut. Senajan nyuwun sewu senajan megan Islam awakmu kudu nurut sik. Aja nyerang kafir Quraisy saiki. Aja nyerang kafir Quraisy saiki. Nurut to. Kanjeng Nabi akhirnya nurut kali Gusti Allah. Napa? Mengiyakan atau mematuhi menyepakati yang sing diarani perjanjian Hudaybiyah. Padahal merugine Islam tapi sing ditompo karo Kanjeng Nabi. Lho kene napa kok Kanjeng Nabi menerima pada pendidikan Islam? Satu karena wahyune Gusti Allah. Nomor kali karena di Mekah saat itu, ya di Mekah saat itu, niku kathah wong Islam sing taat asline, tapi mereka menyembunyikan keimanan. Kitmanul iman. Kitmanul iman niku napa? Nyimpen keimanan. Soalnya wedi nek konangan ndak dipateni kafir Quraisy. Lho wong ten Mekah sing muslim kathah, perempuan, orang tua, anak kecil, kathah Mekah. Etok-etoke mboten beriman padahal jane mukmin beriman. Mulane mereka nek Quran iki ten ayat iki mereka berdoa, Rabbana akhrijna min hadhil qaryah. Duh Gusti keluarkanlah kami dari desa ini tempat ini. Soalnya wis nyesek. Wis mboten betah menyembunyikan keimanan selama itu. Awet ditinggal hijrah. Hijrah itu aslinya kabeh dijak. Cuma masalahnya kalau perempuan anak kecil itu kan orang kekuatan waktu itu. Dan hijrah biyen kok ora ono bekale. Dhewe ngono melu ya wali songo wis siap-siap duit, siap-siap bekal, ya. Iki belas kalau bekale sampai Abu Bakar yang Kanjeng Nabi untuk ulo ya, dicopot ular berbisa. Loh, saking abote hijrah. Mulane perempuan dan anak kecil banyak yang tertinggal. Banyak yang tertinggal. Akhirnya apa? Mereka berdungo, ya Allah, keluarkan saya dari tempat ini. Waj'alana min ladunka waliya, ya Allah, berilah saya pelindung. Waj'alana min ladunka nasira, ya Allah, berilah saya penolong. Kanjeng Nabi dipanggil ke Gusti Allah kaya akeh umatmu, umat Islam, umat sing beriman nang Mekah, dhek butuh uluran tanganmu. Nek sampeyan nyerang saiki, sahabat-sahabat liyane ngerti mboten nek ten niku wonten wong sing beriman. Ngerti napa mboten sahabat? Mboten wong rangku wahyu. Sing ngerti mung Kanjeng Nabi lha diserang saat itu juga berarti oke sing ngorbanke nyawane wong mukmin yang. Makanya juga akhirnya gak sibuk perang, wis mending napa? Mending mentaati perjanjian Hudaybiyah. Nah, donga iki jenengan ayat iki ning jenengan gek sumpah diganggu wong wacake mawon.
Nah, ngomong ae. Masih awak di sini ngomong kan. Robbana Kamu makhluk kan. akhrijna min hadhil qaryah. Sing penting awak dhewe mboten salah, sing salah wong iki. Nek awak dhewe salah yo dosa kok bisa tenan. Misal ana pemerintah sing dolim, pemerintah desa sing dolim. Jenengan ampun ndongake elek pemerintahane. Ampun ndongake elek pemimpin ning mboten pareng ndongake elek. Wong menawa ya Allah patenono Gusti cabul mawon nyawane lurah niku misalnya ampun. Tapi itu ya Allah keluarkanlah kami dari tempat yang dolim ini. Maknanya nopo ben mereka yang keluar kota. Mulane orang terusane dongono cuma diteneriku. Robbana akhrijna min hadhil qaryati dzalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira. Sehingga nanti ada pengganti dari pemimpin sing dolim mau. Misalnya Pak Ali duweni pemimpin sing dolim, akhirnya ndonga pun dikabulke pemimpin sing dolim niku lengset dadi Pak Romi. Lah kok dolim sebule. Balas dendam. Luwih parah kesempatan. Kesempatan ya. Lho tafakulan ten ayat niki, tabarukan ten ayat niki. Tabarukan ten ayat niki. Sayyid Ja'far Shadiq bin Sayyid Muhammad Al-Bakir bin Sayyid Ali Zainal Abidin bin Sayyid Husain bin Sayyidah Fatimah Zahra binti Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Sayyid Ja'far Shadiq tabarukan ayat niki nyiptake sholawat asgil. Dari sholawat asgil kuwi ora ciptaane NU, ciptaane Sayyid Ja'far Shadiq. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa asghili dhalimin bidzalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Terinspirasi saking ayat ini. Jadi beliau Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa asghilid dhalimin bid-dhalimin. Asghilid dhalimin bid-dhalimin, ya Allah berkait kanjeng Nabi panjenengan sibuk dengan orang yang dolim. Ben wong dolim padha kerah sae. Asghilid dhalimin bid-dhalimin. Iki ana tukaran antara sing jarine habaib karo sing anti habaib. Sing tukaran ben sing dolim, sing orang dolim mbok anti mbok habaib meneng aman nyantai damai. Tapi sing dolim tukaran karepe dhewe soalnya bingung nek ora gawean. Gaweane mung satset berita sing garai tukaran. Nah iku jenenge asghilid dhalimin dhalimin dibuka karo Gusti Allah. Wong awake dhewe iki meh keturane Rasulullah meh ora ya ora ngaruh nggih ha. Pokoke sing akhlake sae dicontoh, akhlake elek gak usah dicontoh. Napa? Ngoten mawon. Asghilid dhalimin bidzalimin. Wa akhrijna min bainihim salimin. Dan keluarkanlah kami dari golongan mereka dengan selamat. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Lho selawat asghil. Niku dadi ana ayat niki bareng jenengan waca wau tambahi selawat asghil. Yo yakin mbok sing gawe dolim karo keluargane dhewe modiar karo dhewe. Modiar karo dhewe. Jenengan kok digarai
sinten mawon lah. Ada digarai tonggo, dari kono, mboten usah direken. Gak usah direken, gak usah petendang-petendang ngalah, wae ngalah karo dibacake. Iki ndohire ngalah, ning jerone wacake nonton-nonton. Ini jowo ketok wong Jawa ora ngarepe ketok sumeleh guyu-guyu. Ning guyu iki aja tekok bendol. Ya ra. Wong Jawa sekali nunduk ngene isih sing metu aja main. Asdiri dolimin. Aku nek dicoba sik karo Gusti Allah. Gusti Allah iki nyoba karo sahabat. Ngenakke wong kafir Quraisy. Ujuk-ujuk Ibnu Hudel. Ibnu Jandal. Ana Ibnu Jandal teko mriku. Ibnu Jandal ora jandal lho. Nah, kurang jandal. Pancing. Ibnu Jandal dugeni Kanjeng Nabi. Ibnu Jandal iki anake Suhail bin Amr. Ibnu Jandal iki anake Suhail bin Amr. Suhail bin Amr mau pentolane kafir. Ibnu Jandal dugeni Kanjeng nangis krana disiksa karo tulis krana apa dhek ngimani Kanjeng. Nah, jawabane Kanjeng Nabi itu. Aku wis taat, wis janji karo bapakmu karo kafir Quraisy nggone Mekah. Nek ana wong kafir awale pengen mlebu Islam ora tak terima. Ora tak terima. Soale kafir itu urusane Gusti Allah. Aku gak iso nrimo. Awakmu rene nangis-nangis pengen mlebu Islam, pengen melu aku selamat tak jane Madinah, ora iso. Soale aku wis janji karo bapakmu ana baliyo nggone Mekah. Awakmu bal-baliyo melu bapakmu, aku tak balik nang Madinah. Lho Kanjeng Nabi ngaten ngoten. Mula awak dhewe ana wong Islam ujug-ujug pengen mlebu ana wong muslim ujug-ujug jaluk disyahadatke pengen Islam aja seneng sik. Ojo seneng terus kuat kesempatan tak syahadat. Ampun teko iringin bener-bener niat mlebu Islam apa mboten. Niat mlebu Islame krana napa? Lah nek ana jawaban misale wah ngoten kok ora mlebu Islam pripun Gus? Islam apa mboten iki urusane sinten? Gusti apa? Nek bener-bener wis percaya, senajan mbok pengin dilarang mlebu Islam tetep mlebu Islam. Tapi yang gara-gara mbok larang terus kemudian manut ora gelem mlebu Islam ya berarti mlebu Islam yang mung gara-gara ya mungkin mbok gara-gara konten, mbok gara-gara apa jenenge pernikahan, mbok gara-gara warisan dan lain sebagainya. Dalam baju. Belum bisa bayar konten. Lho sapa ngerti pengen mlebu Islam mung gara-gara konten. Koyo wingi kan ono takjil war kae. Zaman poso mungkinane kok. Sing ngentekke takjil wong muslim. Lha wong nangete dikira wong Islam. Ngono kuwi. Eta demi konten. Oh, kalau ini pengamat iki. Pengamat jendela-jendela. Pengamat jendela-jendela. Pengamat takjil. Aku yang lain. Nama itu takjil. Kenal kontrol. Jadi gak usah bingung kok Islam itu yang walayu lah. Islam itu dhuwur. Ora ana sak dunya iki gak ana sing memeluk Islam Gusti Allah mboten. Mboten bingung mboten. Cuma kita kewajiban sebagai umat muslim kewajibane napa? Iqra'u kalimatillah. Jaga agama Allah kanthi ilmu, dakwah. Dakwah itu ora mung ceramah tapi napa bekali umat Islam dengan ilmu. Akhirnya ditolak katanya. Kanjeng Nabi matur teng para sahabat, wis saiki ayo bali Madinah. Umar langsung ngono. Jeneng Nabi nyuwun sewu. Nek kula mboten sopan daripada kula pedhem ten ati malah mangke ndarai kula lara imane kula ndarai goyah. Kula takon. Nah iki artinya apa? Kita boleh ketika melihat dulu kok ketoke ame husnudon iki kuwabe padahal husnudon wajib. Ini kok ame husnudon kuwabe tanggal kemawon dengan bahasa yang sopan. Umat ana teng Kanjeng Nabi. Ame nyuwun sewu. Jenengan nate dawuh bahwa melawan kafir kita harus berani. Kalaupun mati pasti syahid.
Tapi amin nuwun sewu kenging napa dinten niki jenengan kok tunduk dengan kafir. Bahkan perjanjian yang dibuat oleh kafir ini merugikan Islam kenging napa jenengan tetap tunduk. Amin nuwun sewu niki. Alasta Rasulullah sampai saking gemese umat sampai tanggal Kanjeng Nabi. Alasta Rasulullah jenengan iki isih nabi apa mboten? Asik kan? Lek yo gawe umat jenenge. Baca nomor. Lho ate umah yo cekake. Abu Bakar ngono wis takdir iman yo wis mandeg. Jeung Nabi meh ngopo wae Abu Bakar sampean wae santri yo kudune ana sing kaya Abu Bakar wis teko derek ngono. Tapi yo kudu ana sing kaya umah. Tangkel soalnya apa? Nek tangkel boten kan makin akhirnya kiai jelas santri yang lain tahu Rumah tinggal ya. rumah saking gede sampai alas ta Rasulullah jenengan iki sing nabi napa mboten lho jeneng nabi jawabe kurang man bala ana Rasulullah iya aku isih nabimu aku isih nabi lho maksudnya napa kok bukae Kanjeng Nabi kalimat dengan itu nek aku kisah nabi berarti apa sing tak lakoni iki mesti wah juga mayantiku anil hawa in huwa illa wahyu umman langsung meneng iya aku kisah nabi apa sing tak lakoni iki wah jane yo puas kudune ngejenge wong sing wis rada bedhek atine teko jawabane mung koyo ngono tok ora dijelaske panjang lebar iki ora produk mahal pokoke akhirnya nopo Kanjeng Nabi wis ngene sadurunge bali ke Madinah krana awak dhewe wis nganggo ihram lho kok nganggo ihram karena dia boten Hudaybiyah Madinah tenggene Mekah niku kan mikote wis lewati kira krana awak dhewe wis nganggo pakaian ihram wis niat umroh wis nganggo pakaian ihram di tengah jalan kita harus menyelesaikan manasik umroh padahal belum sampai Mekah berarti awak dhewe wis langgar mula ayo padha tahallul dhisik tahallul gak langsung balik Madinah tahallul ben lepas kae nggih cara tahallul piye nomor 1 nyukur rambut nomor kalih bayar hadiyu nyembelih hadiyu niku menggo setunggal iki sing akhire niki didasarke hadis Kanjeng Nabi qad uksira Rasulullah Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku nate ngampahi ihsar niku terhalang dari melakukan umroh atau melakukan haji terhalangnya dia posisinya wis nganggo pakaian ihram misale yang nek nyuwun sewu kan konsen mek umroh apa mek haji wis berangkat wis niat wis nganggo pakaian ihram lah kok dilala sampai sana sakit misalnya sehingga tidak bisa wukuf di Arafah misalnya kaji nek gak iso wong Arafah kan yo berarti hajine ora sah Boleh. cuma persoalannya kan itu enggak melanggar karena ada Sakit. darurat itu jenenge ihsar mulane kena apa nang Arafah kuwi awak dhewe lara kaya apa selama isih sadar angkut nganggo ambu lan sampai ke Arafah ben hajine sah al hajju Arafah utawa umroh wis nganggo pakaian ihram mlebu lah pas masuk kota Jeddah diperiksa dokumene jebule dokumene kurang gak oleh mlebu Mekah kon balik nggone Indonesia padahal wis nganggo ihram lho niku ya terhalang regulasi pemerintah terhalang termasuk maka sebelum balik ke Indonesia kampung sen wajib cukur ora kudu gundul wajib cukur karo menyembelih kambing sampun ben ngopo nggih ben ora dosa soalnya wis nggo pakaian ihram ben ora dosa mulane pahalako sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa nahara hadiyahu lan Kanjeng Nabi nyembelih hewan hadyun iku hewan sembelihan
hatta yaktamaro aman qabilan. Sampai Kanjeng Nabi tahun depan ya wajib ngodoi umroh. Tapi ini awak dhewe bagaimana? Awak dhewe wajib ngodoi. Ikhtilaf. Nek miturut Imam Syafi'i orang ngodoi apa sing penting cukup karo nyembelih di balik. Kalau wis dianggap ora soalnya mau niatan wis tekan ngono. Tapi nek Kanjeng Nabi dan para sahabat itu tetap mau baleni, tetap ngodok. Mulai dikodoi beberapa kalian Makkah. Kadang ono pertanyaannya. Nah nek misale wong ge umroh wae atone kurang. Tekan kono ge umroh pas-pasan nilai-nilai utama-utama. Lah kok tekan kono jenenge halangan. Dia pusing travel bawa wis nggo ihram padahal kudu balik nek potong tok ono oke lah nek beli wedhus larang padahal wedhus itu harus disembelih di tempat dia sebelum kembali di tempat dia terhalang cukure lho kudu nunggu terus pripun wonten solusi tapi syak soalnya apa? Soalnya buatan jari orang solusi bang, orang sudah solusi cuma karena darurat bisa digawe solusi. Nek orang kuat nyembelih poso salasa fil haj itu kiasi kan itu bahasa batin 3 rojatu artinya 3 hari puasa di tempat dia terhalang 7 hari di tempat dia pulang atau di rumah 7 hari ya sabatul tidak jatuh salasa kan posane 10 dino dan 3 di tempat ia terhalang kiasan poso ketika haji 7 nih di rumah sabatul tidak jatuh iki kanggone sing darurat bener-bener soalnya rata-rata nek wong umroh mesti mampu wong jenenge wae kuat bayar sakmono kira tapi kan yo wonten sing umroh nekat yo kaya kodone dhewe siji kuwi Sekarang tempat dengan tuan saya. Akhirnya Kanjeng Nabi kondur karo sahabat lho ngejak tahalul niku wae lho ngejak nyukur sahabat gak ono sing ngeleken Kanjeng Nabi Kanjeng Nabi ayo tahalul sik ayo cukur sik umat sapa-sapa ora ono sing ngoke saking jengkel. Akhirnya Kanjeng Nabi mlebu tenda curhat karo Siti Maimunah. Wis pokoke keluargane Kanjeng Nabi curhat. Pripun iki? Kemawon Kanjeng Nabi wajar menungso niku yo ana kecewaan. Iki bukti Kanjeng Nabi barang yo sedih ketika ngajak ora dirungokke. Kanjeng Nabi ngajak sahabat lah Nabi ngajak. Sahabat kok menang. Akhirnya orang sahabat yang kuatu nanti gue pakai akhirnya kejuran kabeh. Berarti saya pakai akhirnya kejuran kabeh. Berarti sahabat umat ini iso ngambek barang dari Kanjeng Nabi. Bahkan takok alasta Rasulullah. Jenengan kisah Nabi kok boten bacane. Akhirnya setelah itu singkat cerita berapa bulan kemudian Kanjeng Nabi kali sahabat kembali ke Mekah melakukan qadha umroh plus fathu Makkah. Singkat napa lengkape fathu Makkah sok wonten ayate tiyang. Monggo nek wonten pertanyaan.